Asik. I love you. Atanya nanti gagah rino. Cadatun sak jroning ati. Datane luntur. Saya marang ati. Aku kowe dadi jesmo. Merga larit ning gunung asmara. Maju. Bener. Garing geten garing. Ya, ya. Ayo lah. Mas Gareng, Dalam. tujune Mbak Lucy iki gaweane Gusti Allah. Lah kok saged? Momo gaweane liyane Gusti Allah mrene nek sing do gogrok ting glundung. Lah, Nanti jogete we kaya ngono lho. lah niki do dirasani. Ah, dirasani piye? Wah, penyanyi sitok lho, polahe nganti kaya pedet selapan. Ora trimo pedet wong iki Brahman. Oh iya Pedet bener. ilak cilik. Aku bareng ngerti jogetane Mbak Lucy. Ngapa? Tak gagas kaya lho Pak, jenengan ngerti toko cat enek plendungane gedhe lho. Iya. Lek kuwi sakek pintere kendange lho iki cah nom-nom multi talenta mbok takon ngerokne tanganku koyo apa lah pinter. Sapa jeneng iki? Anu, Farel. Farel. Karel. Iki ora dadi, Mbak. Nah iki sik ora dadi. Sik napa? Iki ora iso dadi, sing dadi sitoke kae lho. Oh, gak aku kayak sirik aku nang ndi iki mau. Nang ndi wae rene lho. Farel. Ah, betul. Iki Farel sik bujangan pinter. Heeh. Anu, iki ya Pak doseni. Sinten? Pak doseni. Iya, calon dosen. Iya, Calon dosen. Iki pinter. Oh, calon adine dosen. Iya. Ya ora apa. Iki pinter lho, sing pinter ki sing ngendang. Aku mang mek nengok ngerokne tangane. Oh, kok iso coba. Jajalan kowe mbok joget piye lak diterokne tangan. Oh, coba. Iya le, ndang, ayo. Anu. Yen lewat aku kelingan. Iki ciri khasnya Farel. Gebok kae lo Mas. Biyen tak yuk lewat. Iya. Hop, Pinter. henti aku. Iso apa? Alah turah nek guru kaya ngono lho. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Biyen tak go leren Eleh. Tak udah. ning cagak kebak tulisan. Eleh. Mbak Lucy iso terus. Tanda isih. Rewan. Gubuk asmara Asik. biyen kae. Asik. Tak nggo andum terus. Ra iso. Aku mlaku muni kok.
Bob. Soale. Aku ngerti enek. Apa? Padalang lo iso. Oh sak jane iso. Iso. Apa kowe iki? Gubuk kae nyimpen wati. Ayo lah. Piwet. Pian. Iso. Aku Iso. sampe iduku sampe ngocak. Tugen tak gentung. Aku ngerti enek rahasiane iki. Rahasiane. Padalang sampe iso ngono. Kemekelan. Apa? Bos enek-enek to model itu. Ora percaya lho. Iki mbak tangane sinden ngene-ngene lek diterokne. Ki sakek pintere. Sinden iki. Iya. Dian Mbok tenan. ora percaya iki jajal to iki congpe iki kok ngene-ngene lak muni jajale Mbak. Jajale Mbak. Gubuk kae nyimpan awati lo Mas. Wiwit biyen. Wes Dian. Tumas. Wes Dian. Kok saiki lho. Piye kaya ngono? Wes Dian. Wah, lah kaya ngono. Jogetan opo? Gubuk. Wes Dian. Jurus 1000 iwak lele. Oh, wes. Oh. Lho, pinter. Ora percaya. Wes Dian. Kari dhewe kok nyekel etong kok diceprakne burin. Sampe kancane Sulaya iki. Lho, kuwi ya pinter. Kur kowe tok ya enggak iso. Apa? Aja laras kok. Berarti yo mesine kowe enek masalah mbak dheke. Heeh. Ngerti aku. Apa? Bojoku ayu to. Lek. Kowe meri to kowe. Nah. Ning nuwun sewu Kang. Ngapa? Geser rene. Ngapa? Aku mau lho jejer jenengan no. Ibarate wong mangan esuk koyo sarapan sego soto, teh hangat, gulane batu nyampleng dipangan terus gembrobyos. Lho bareng karo kowe kok kaya oblok-oblok to modele. Kowe arep nglone aku gedhi. Ya ora nek gedine ya ora ya gur gedem. Kowe arep nglone aku gedhi. Ora ya gur ora ngono kuwi to. Kowe lek nglokne aku gedhi padha karo kowe ya ngelokne bojone dalange. Garwane dalange ya gedhi dhuwur. Lah ya kuwi semayanan kok lemu-lemu bareng ngono kok. Kowe ora ngerti keistimewane wong lemu aja ngenyek karo wong lemu Pak. Lemu malah ngentekno kasur. Bijarane sapa? Lah aku mbiyen ning tanggoku masaklahne Ponorogo kono to. Masahmu ki 5 desa iki bodho arep lara, arep meninggal kabeh. Dian. Wong awak lemu malah dadi kuru kena gizi buruk. Heeh. Masamu terus aku mbosok geger tangga-tanggaku arep lara gering ning rumah sakit to. Do lara. Diceluk Pak Lurah. Akhirnya aku ndaplang ning arep bali desa. Aku tak mimiki kabeh tangga-tanggaku langsung waras kowe. Mengatasi gizi buruk wong lemu-lemu ambekno. Lho gerak Mergo sehat awake. kae sing gak tawar malah mati no. Kok iso? Lah kedaluwarsa lho kuwi. Apane sing kedaluwarsa? Susune. Lho, nyak ya Bu, nyak. Kowe ora ngerti saiki. Wah, sekarang itu zaman canggih. Iki tahun piro? 2026. Iki wis zaman canggih, ngerti? Alat-alat wis canggih menciptakan susu kedaluwarsa, ya toh? Diawetno. Malah jadi sesuatu yang luar biasa. Dicari para ibu-ibu, para gadis-gadis gemuk. Apa kuwi? Piye kowe saiki difermentasi dadi omben. Nggih diet. Membersihkan usus dadi malih mentret, terus malih wong-wong dadi langsing. Oh berarti nek susu kedaluwarsa marai cilik. Iya. Kudune kowe ya cilik wong malah gembol susune no. Loh, ya ora apa-apa wong aku sedekah mau. Oh, Menyelamatkan wong gizi buruk. Ora usah ngenyek. Aku lemu, bojone dalang lemu. Lah bojomu gedine lho 2 cakruk. Malah ora apa-apa, bojo lemu iki kono dalang kanggo duwite akeh ganteng bojone lemu karena terpenuhi setara gizi. Gak kaya bojomu. Ora apa-apa bojoku 2 cakruk ndek iki wis gelem diet. Diet apa? Wong aku rono keleng bapak malah salah Gusti Allah. Assalamualaikum Mas Gareng wonten enek wong teko gudi lemune rong aku. Bojone gitu. Gawe daster. Melakuke oplak. Dastere jebol keleke. Tibake bojomu ndope njurmati sisik. Kuwi dhisik ya, saiki tak kandhani gandeng kowe dadi bojoku, mbok ya ngepek-pek rasane atiku to Bu, diet aku ngono. Bojoku wis takon diet. Apa? Pendak esuk takon lari pagi, Pak. Alhamdulillah lari pagi kit 4 sasi teko saiki rung balik. Loh, nanti. Minggat ya. Amin. Allahumma amin. Ora, aku jek buta. Selama
Selamat malam. Assalamualaikum Mas Kangkong. Waalaikumsalam Mbak Lucy Brahman. Sumpah kula ki teko mang isin. Apa? Isinan pol tenan. Lah, siapa? Aku ora ngerti tak kira iki mangke ora ngerti lek sing duwe gawe Mas Utis. Tak kira Pak Utis punya event ya ta, jadi EO. Dalange Pak Kangko bintang tamune Lucy karo Gareng karo Lintang Kairo aku. Terus tiwas aku ditekoni regane iki wis tak arani ngono ae. Aku ora ngerti sumpah. Terus tekan doto, wah salah tibake Pak Utis sing duwe gawe. Ya Allah Gusti, arep ora tak tampani iki ya piye, tak tampani piye aku ya ngono. Akhire mbasa roh mburi kaya ngono kae. Akhire Pak Utis luwih sugih saka aku, ya akhire tak tampani. Padha wae. Mas aku nek tak balekke kok. Lah wong kowe ngerti regane genset siji ka lho. Jangan cici. Ratusan yuta. Alah sak omah kowe wis turah. Tenan. Apa nek kok iki aku ya wis terus piye akhire tak lebokne tas aku mang. Isin urasin tak tompong Pak Utis wis sugih kok aku. Pak Utis iki terus sugih. Iya. Ning gak iso bangun omah. Kok iso? Lah iki sing bangun lho tukang. Piye ta kowe iki? Ya jelas tukang kan. Lah iya bener aku Pak Utis iki sugih ning gak iso bangun omah. Sing bangun tukang ya Bu ya. Mosok Pak Utis sampe nata bata dhewe. Kowe iki. Terus ya omah ngarep kuwi daleme Mas Manten. Putrane dibangun Di ke omah. Tingkat kuwi. Tingkat kuwi. Cagake papat, cagake. Iya. Nggonamu kae ya. Walah, Nggonamu ki ngono kuwi apa ora? walah gede nggonku, Tenan? mewah nggonku. Cagake piro omahmu? Cagakku 19. Ya lha kok akeh men. Luwih apik saka putrane Pak Utis no. Yo nek apik-apike kuwi ning nggonku 19 sing mergo anggen ndayek rene tak cengkal sitok. Ndayek rene tak cengkal sitok. Iki kere banggae. Lho sombong dhisik kere urusan guri. Penting arep ketok sombong sik. Iya. Yo Pak yo. Iya. Alhamdulillah intine Mas sapa iki mau jenenge? Mas Manten. Aditya kalih Mbak sapa Mas? Iya. Mbak Mas Diana. Aditya, Mbak Diana. Kuwi serasi ya Mas. Serasi Ganteng ambek ayu. ganteng ambe ayu ibarate tumbuh wis oleh tutupe yen curiga wis manjing rangkane ngono kae. Wis akeh donga sing diaturne kanggo belione dan intine aku ndongakne kagem dulur lanang Mas Utis ya Nggih. padha ature Mas Kangko mulai awakku mbiyen sak kene sik langsing. Aku mbiyen jaman langsing nari jaipong iki Mbak sapa Mbak Okta iki lek nari jaipong kan gawe anu to kipas to. Kipas, kipas. Aku mbiyen jaman langsing aku nari jaipong gawe blower. Asik. Ono lha mbok AC sisan. Akhire awakku ning kono gelunganku keri ning dhuwur. Bocah kok sembrono. Biasa. Kowe iki piye? Berarti ke zaman nom-nomane Mbak Mas Lucy kan. Utis. Oh, Mbak Utis. Aku ya wis tepung karo Mbak Lucy. Mas Utis dan Mas Aji Soteng itu yang pertama kali melalui YouTuber luar Masya biasa. Allah luar biasa. Utang budine akeh ku mau lho. Yes. Ajane Lah isin iya. aku. Nampa iki. Utang budi akeh kok ya ditampa amplope. Kok ora duwe isin aku ya. Gumun aku. Perkara genset ku mau lho. Nggih, Jah, Bu. aku syok. Niki enten Dek Rudi Mas. Ya Allah, Dek Rudi Gareng. Rudi. Ya Allah Kok kabarmu ora- piye, Dek? Kok nyeluke Dek iki lho? Alah Mas ora bolo. Iki sak leteng iki kanca. Kanca kok iki dhek sak leteng katek setahun. Kanca sekolah katek setahun. Anu Dek mben ke pucet lho karo aku. Sapa? Iki wis cahyane kok rada abang. Mas Rudi lho. Heeh, aku ki wis 7 tahun ora dijob kae. Heeh. Aku ini iki ki Rudi Gareng ke peran duwe teleponku. Aku napa selali alamatku sekali ditelepon. Wah, aku seneng. Heeh. Dicethokne kancaku plek. Heeh. Sapa? Mbak anak bangka kae. Oh, Seneng Brecek. wis karo deng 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 deng. Iki kok dengaran Rudi iki apa? Biasanya aku orang mangkat Mas Rudi iki lunas. Heeh. Masa lu. Iki ngapa kok Mas Rudi iki ora nek telepon. Aku ya wis krasa. Bareng ketemu, Mbak, Mas Rudi sakit. Sakit apa? Mbah duka pucet mboten kelar ngomong mulih wayangan. Heeh. Maune budal munggah panggung ki gagah. Semangat gagah. Asam lambung opo iki kira? Mboten, Masuk angin. mboten. Kok iso pucet iki no? Urung sida bayaran. Tapi itu suka duka seperti Ayo. itu. Yes. Matur nuwun Mas Rudi, Mas Kangko itu teman-teman seperjuangan. Nggih alhamdulillah Awet kepunden-kepunden kula Mbak sedaya. Putri, matur suwun. Mas Patrick iya calon manten. Heeh Mas Patrick ya calon manten. Sok kabari ya Le tak sambatan ya. Tawa-tawa. Yo piye promosi ya. Oh nggih niki Pripun? taturi napa? Anu Mas Rudi Gareng. Oh dari Tiba masalah. Oh nggih sik anu Mas Rudi Gareng terus ngerti putrane sapa mau jenenge? Fatiro putune Mbah Utis Oh. sapa Pak Utis? Wayahipun mau lho. Sapa putune Mbah? Ali aku jeneng. Alvero. Heeh. Sapiro ki pokoknya njaluk munggah panggung ki engko. Beh, Wis ngono. arep joget Sapiro. Ya. Oh bobok to walah. Walah pun bubuk kecapean. Kami persilahkan suatu kehormatan kepada Bos Rudi Gareng. Nggih.
katuran berkahi wonten panggung. Lah, Support musik, Mas. Gandeng iki. Lho, spote kok musik to, Pak? Lah apa? Yo dijumbuhke karo asmane. Apa? Asmane Gareng kok spote musik. Yo serampat no. Aja. Kualat kowe kualat karo Mas Rudi. Iku malah dimut raimu iku malah. Ayo Mas, Mas Rudi Gareng. Yo teman seperjuanganku yo an. Rasakno kowe. Rasa nganggo sepak. Wedi ya jeneng. Ngopo koyo ngalih ngopo reng? Dalem Kok ngalih ngopo cedhaki ki lho Om Rudi? kula iki menghargai beliau. Ora, kowe arep nggarap aku kon joget ta. Ngawur lha kowe sing marahi joget sapa njajali kowe kemleletan nang kene iki. Guruku. Lho lah iya, dudu aku to. Yo udu. Lah kok ngongkon aku? Oh iya. Lah mongko aku karo gurumu kan ora kenal. Oh iya. Mulut nyun pangapunten Pak Kangko. Ngapa? Kula mboten wantun nyedak. Ngapa? Ngapa? Menghargai beliau. Lah nek aku nyedak jak Aku mau regani piro? 7,5. Mau regani piro aku? Pit. Padha garenge lho awake dhewe iki cedhek Blitar lho, mangku Blitar lho. Sing penting sehat, ngono bae. Pun Aku arep salaman karo dulurku lanang iki. Nah, ini biyen kenangan zaman dulu Mbak Lucy karo Oh, nggih, Mas Rudi. nggih, nggih. Di sing dalang ki malah dhisik Mas Rudi. Lah, aku ngendangi. ini Pak Kangko ini kanca cilik. Aku ndalang sik arep munggah, arepe ndalang gembeng kok nalika semono. Tapi tenan lho tak ikrarkan iki dalang muda terganteng sak Jawa Timur. Kok iso? Sapa? Padha nom-nomane jenengan. Nom-nomane yo ganteng iki yo imut-imut. Sapa? Nom-nomane iki biyen. Nom-nomane, kowe ngomongnya aku saiki wis tuwa, ngono ta. Ora, maksudku zaman wis imut-imut brondong. Saya juga masih brondong. Sama seperti Mas Dwijo Kangko tak omong. Kula riyen lek kula nderek jenengan kan pun ngeten iki. Nggih. Kula tumut pertama karo Dwijo Kangko sik ganteng nom-nomane cilik awake. Ngomong ngono sisan, bojone rung iki ngono. Aku nyesel, aku isin lek kelingan. Aku gawe penyanyi dangdut roku belekane sakmene iki ke. Iya. Terus tak guandrong Mas Dwijo Kangko kuwi teko omah bojone langsung mecah meja. Tenan. Kuwi tenan to kuwi. Ganteng tenan iki nom-nomane yo an. Waduh. oh berarti bojone kuwi jek apian yo. Anu, neng jero bis sih an, neng jero bis enek buku ngono. Dialang matane lek ndelok penyanyi kaya ngono ngono nganti kaya ngono. Oh kuwi berarti jek apian bojone kuwi. Lah nyapa? Nesu-nesu gur mecel meja. Sing iki malah meceli kene kok. Ora. Ora lho ngomongne bojoe nyang ngomong. Kelingan kenangan lawas apa piye? Rabi ping pira sampean? Oh, Loro, berarti punjul kok siji. siji. Loro apa? Telu. Heeh, sitoke belajar nyinden kae ya. Heeh, sing ndi? Nggonku. Nggonku. Wah, buka. Buka kartu. Sing kedua. Sapa sing kedua? Sing kedua Solo. Sing pertama berarti. Sing pertama Blitar. Oh, sing belajar nyinden kuwi. Masa kayak belajar nyinden? Lah, wong bendina nggonku no. Oh, suarane fales lho kayak. Mulakno mok tinggal kuwi. Lho, kan belajar nyinden lho kae. Lah iki duwe ngerti ya, ngerti ta sampean? Ngerti ngono. Nah, sampean kan ping 3. Aku ya karena lakon ya ping pindho. Gareng ping pira le? Kowe le? Pengumuman kowe ping pira? bahwasanya Pak Rudi sakniki buka laundry, tukang ngumbahi kancane. Ora. Kowe ping pira? Kula yo ping setunggal wong cah lanang Pisan, sing Pak setia Kangko ping kok. 3, aku ping pindho. Kowe Pisan. berarti kowe ra kompak karo kancane. Ben ketok kompak, seniman sesuk bojomu pegaten. Nah. Kowe baru solider karo kanca. Aku kon pegatan karo bojoku terus rabi neh. Aku gelem rabi, gelem megat bojoku janji siji. Apa? Sing tak pek bojom. Oh, piye? Yo perkarane abot padha abote iki. Kompak lho. Iki Ibaratnya legi padha ngrasake, asin padha ngicipi. Ayo, piye? kowe tak wehi Mbak Lucy iki ya, tak ijol iki bobot lho iki. Ah, repot entuk bojo iki. Lah nyang apa? Malam pertama dadak goleki jagolan wong telu lho iki. Ora. Nyek aku, nyek kowe. Ora. Rumah sama aku ya seneng dadi bojomu. Nah, Aku syukur. mbok gonceng sepeda motormu, gonceng aku sepeda motormu malah jengat. Enggak. Isin aku. Sing jengat kudu sepedane. Iki wong. Lah mbok joget langsung jomplang ini. Gede aku mergo kok ya. Mas Aku Rudi. ki nggih, amit nggih, amit. Iki anu lho, iki Piye, juga piye? Iya. jasane Pak Utis terhadap Mas Rudi Gareng juga luar biasa. Loh iya no. Pak Utis itu kejaba apa bar Pak Utis kan biasanya di gua to. Heeh, Utis niku Pak Utis. Kuwi rokok ding. Rokok biasa. ngawur. Nek kuwi ya kanca, ya aku ya kowe
nyilih kamera rene ta. Heeh. Lah aku yo. Lah iya aku Aja kerep cerita-cerita wong di sini awake di dalam kodak. Kamerane Nyilih. cilik. Aku yo malah cerita lho kowe. biyen ra gablek apa-apa nyilih ya kene. Nggih. Karo winginane bener Mbak Lucy aku pucet, Mas. Oh apa? Winginane. Ceritane piye? Iya. Cek tak cerita aku. Lah aku yo karo kuwi yo enek hubungan lain kok ya. Iya. Tapi alhamdulillah Mbak Lucy, dia itu perjuangan seniman seperti itu ngono. Oke. Ning awake dhewe dadi pimpinan kudu tanggung jawab. Basa kudu panggah Tanggung jawab. dinyanyi ngono ya. Leres aku bantu. Mulane gareng saiki mumpung wis dadi pimpinan, Burung. Oh sampun. Weh. Pimpinan ketoprak, pimpinan kerawitan kula kondang. Wis tau bosok, Burung. Bolak-balik, Pak. Wis bosokku piye? Mlenyeh apa anu? Yo garing rodok garing. Rodok garing. Nggih, rodok garing. Nek ono sok ana anu bensin. Lah ngopo niku? Bongen pisan. Rumah saku omong-omongan niki kono apa wis. Pokoke selamat buat Pak Utis, buat Nggih. Yang Putra. Sapa iki mau? Mas Aditya. Mas Aditya kalian Diana. Mbak Komalang. Hah? Komalang mantene wedok. Mantene kok Tenggalek. Diana. Diana Malang kuwi ponak aku. Dian Komalang. Diana anu. Heeh. Dian Diana iki mantene ponakan. wedok Dian. Oh Wista, aku kenalnya Wista, ora Diana malah. Ora, yo gelut karo aku yo. Iki jalan loro kok gak kompak tuh, Dek. Lah piye ngomong Seperjuangan karo kene. Yo seperjuangan. rasa pamer perjuangan Eh. dulu kok pamer-pamer iki nyapa to? Lah kowe pengen bojomu pisan sik, kowe duwe pengalaman ngono lho. Oke, aku siap. Aku siap. Syaratnya Bojone jenengan tak, Pak? lho. Wis saiki kowe Ora nantang- apa-apa, kuwi Nantang-nantang yo. oleh tapi Nantang, kowe syaratnya pengen- ya sitok. Napa? Ninggal ndas. Yo, rasakno. Yo. Ninggal ndas. Ora apa-apa ndasku serep-serep akeh kok. Halah, ndas sing enek watune ndi? Heh? Ndas sing enek watune mau Kok ben ndi? diudulanan kono. Nembang mawon nggih. Kowe kok tenang ae to, ora dilaki ndas mulang. Kowe lek kowe ora duwe ndas apa-apa. Ora usah raup malah ngirit sabun. Iki pean nek penasaran karo garwane Mas Rudi ditimbali ndur panggung ben duet wong loro. Ya. Kok ndak dadi tukar padu. Artis terkenal Dek. Kok ndak Nyapa? dadi tukar padu. Iki wis selos ndablek iki wis Eh. selos iki pokoke. Wong kono ki yo seneng aku kok. Lah Eh. modelmu iki. Gen ditarik karo gareng gelem ora mau mek bojo. Ayo Mbak Putri. Sini Mbak Putri. Yo Mbak, yo Mbak Putri. Oh, Tindak mriki pun antosi yo gareng jajak arep Putri pun antosi. Gareng. Piye Rek? Wes. Piye? Aku dicium lho karo Dik Putri. Gareng. Ayo arep nyandi kowe. Ayo. Kowe kok tak cuwekleki sikilmu lho kowe kok. Aku ngene iki kereng lho radokan. Wes bojone yo enek, wonge yo enek wis tembungen dhewe. Nah, njajal. Kira-kira piye? Tapi biasanya anu lho Pak Kangko. Enek dagelan kuwi kok nembung bojone dalang. Heeh. Biasanya mulih langsung stroke. Biasanya. dagelan ngendi niku? Dagelan Blitar. Oh gak apa-apa nek Blitar nek Prodadi gak ngoten niku kok. Tapi engko calone mremen ngono. Oh menggok so tiga. Mremen rono. Anu jumeneng nduk ora Ayo apa-apa. ora apa-apa ngaten Mbak Putri. Aku arep ngateki Pak dalang Kangko lungguh ora Ora apa-apa. Kowe karo sapa? Aku sok mben waraono ya Mas Kangko, aku pengen iso koyo sampean piye. Diwarai apa? Carane joget apa jaranan kuwi aku ora mudeng. Aja percaya Mas, aja percaya eh, gane kok- dhek nggurani jaranan kok. Apa? Ngono lak iso. Begah. Iso. Tapi luwes lho ya kudu ngono, entertain kudu ngono. Malah Mriko anu, Nduk, monggo Mbak Putri. Ya Dewa Tresno no lagune wong loro no Ciptaannya duet no. sendiri dong. Dwi Jolaras bisa. Oh bisa. Dewa Tresno. Dewa Tresno. Wah tak kira kuwi lek mengger nggonku tok. Oh iso ya. Dewa Tresno, Dewa Ruci sembarang-barang iso dijelaras iki. Mbok aja Dewa Terno to, Pak. Lah apa? Lah rekamane ora karo sing iki lho mbiyen. Apa? Oh, kowe tak griaji lambemu kowe kok. Rekamane ora karo sing aku ya Mas. Ning estu Pak, Dewa Terno niku tak nggo gandrung karo mbok wedok zamane pacaran ya kuwi lagune. Ning muga-muga gak nurun jenengan ya muga-muga. Eh? Gak nurun jenengan. Rumah saku. Sakit. Niki kula duwete kalih gareng sing pundi? Ayo. Ayo milih. Ayo pripun Milih jenengan aja ayo. milih kleru. Kalih gareng sing Nurun piyambak ayo. Aku tak duet karo sing ngendange ya Mas. Awake dhewe soulmate kok ya. Lho saniki pun keweyak to sakniki. Apa? Rasa tresnane senadyan to sak omah karo jenengan ning atine lan batine ora gathuk. sing ngomong sapa? Lho, lah memang jadi memilih aku. Sapa sing Loh, ngomong sing milih ngomong sampeyan milih iki sapa? sapa? Lho,
Kapan nek ku ngomong? Wo kowe iki kena anu. Kepedean sampean. Pede, percaya diri kowe iki. Ora percaya diri pedodel. Lah, ku lho malah bener pedodel. Yo aku pancen pede. Sok nek, lho pede ndi wong wajahmu? Wajahmu nyapa kok ora kaya aku ngene iki padha-padha Lah gareng. iya, ora duwe isin. Kowe mencemarkan nama Gareng. Gareng ki lak kudune wajahe resik ngene iki. Lah kowe gawe topeng. Gak sadar kene gak sadar. Isin lek diri wong. Gak sadar jenengan. Ora sadar Jenengan kudu piye? berterima kasih kalih kula. Apa? Upama ora iku tak ora rek ketut aku le iki. Ganteng iki lho. Janakane wong sak purut dadi le. Alah, alah. Oh tak omongi to. Asine aku ro. Niki anu Mas Kanko, Yeah. macan celorengan ki mergo lek metu dititeni wong. Heeh. Mergo tau nyopet nang pasar Wates ngono ya kowe. Nyopet ya kowe. Oh gak kurning wates Pak, yo teko guyangan, teko kabeh aku sing nyopet wi. Aduh men kok tong. Engko pas goro-goro kelentekan raine Mbak Lucy. Oh tenan. Oke. Tak raupi. Adol bagus saya. Moh. Kula tak belajar nembang ya. Nggih, Mas Kanko. Dewa Tresna nggih. Nah, Aja lali Gareng ning kene joget. Sinten? Aku sing nembang kowe sing joget. Sing joget sinten? Lho sampean no. Jare Gareng. Dolan ya? Lah ya berarti jenengan yo joget. Heh? Jenengan yo joget. Loh, aku nembang, Garenge kan loro. Lah oh sing Gareng setunggal nembang, Heeh. sing Gareng bagus joget. Sendika. Tak mau ngene sik Mbak Putri mbisiki aku. Piye? Bar Apa? digo Mbak Putri mulih rono. Oke, siap. Artinya apa? Ngapa? Arep dikira pede arep dipek bojo. Iya. Arep cetek geni. Arep nggih cetek geni. Wis gawe gas. Ora ning mburi dek kebong botos. Yo, Yo. Dewa gas. Apa? Eh, Karya Kirudi Gareng. Blitar. Oke. Yuk. Dwi Solaras Indonesia. Luar biasa. Oke. Matur sembah nuwun Mas Kanko. Sami-sami. Muga aku nang kene malih hafal laguku dhewe ra pati hafal jane aku, tapi malih hafal aku. Mbah, nang kene IQ-ku kok mundak to langsungan. Langsung hafal. Mboten sah minder nek awar kula niku. Mboten sah minder. Apa toh? Apa toh? Tibake nang kono ki enek anu Tulisane. kaca benggala. Oh iya. Oke, matur sembah nuwun muga-muga sukses. Kapan-kapan pinanggih malih. Amin. Mas Gareng, Dawuh. ojo pegatan ya. Nggih. Donga tinggi manten kan ngono to. Nggih. Lah kuwi kok arep pegatan ketoke 3 dina kas. Mboten. Mboten. Nyanyi yo Megat Tresno ya. Lagune Mas Joko Idan, aku bar nyanyi kuwi pegatan Mas. Aku bar wis gah nyanyi, aku dijok nyanyi moh. Bener aja. Nggih, matur Mbak Nuwun, Nggih, dilanjut sehat selalu sing penting. Watune dilaki Mbak Lucy, aja lali. Ojo lali tetep sedekah, Iya, tetep siap. disumbang-sumbangne Iya. wong-wong. Bisa. Gizi buruk ya pokoknya. Nggih, matur Mbak Nun, terima kasih. Matur sembah nuwun jan matur suwun sanget Pak E. Apa? Nek kalih Mas Rudi niku Salaman. pendak-pendak kula nuwun sewu tanggapan ngitan kok nimbali ngitan melih niku Ah. kula nyipengi teng daleme Mas Rudi. Aja pengiritan. Nggih estu sing ngopeni ya Mas Patrick nika. Ya. Alhamdulillah matur sembah nuwun.